sikatentreman kabegjan kamulyan mugi tansah lumeber wonten ngarsanipun ingkang hamengku gati Bapa Hermansyah Sarindit Ibu sumrambah dhateng panjenenganipun para rawuh kakung wiyah putri langgung-langgung Serat Maja risang penganten Sarindit kaditi pirsa bilih pun kenya ayu Nabila Rana Larasati wis purna kenya rucat busana kanthi hangagem busananipun penganten putri satataning putrining kraton ingkang kapendhet saking tlatah Surakarta Hadiningrat daya-daya Serat Maja sang penganten putri enggal kajengkaraken saking panti Palreman ya sasana panti pamondokan lamun to kacandra kurang candra Serat Maja sang penganten putri kenya ayu Nabila Rana Larasati wus sinangkah mancing wonten ing sasana adimulya jengkar saking panti Palreman ya sasana panti pamondokan manut Mas Yoyo kadherekaken panjenenganipun Kanjeng Rama Kanjeng Ibu putri penganten rinangkul kinempit-nempit kapondhong kabapa kadherekaken panjenenganipun para sepuh aji sepuh enggal-enggal sinangkah lumaksana mandhap saking panti Palreman sasana panti pamondokan sinangkah tindakira Sri penganten putri anggadhahi raos pangati-ati lamun to jinangkah samparipun penganten putri angkenya lumaksana lengkeh-lengkeh kadya pindho singalupa angagem-ageman gebayak bludru singulan benang lawe lamun to junduk mentul binasang tata binatut wonten ing rikma ingkang katingal anjanges wanedya ingkang sampun ngancik dewasa penganten putri datan karaya-raya nilaraken remaja putra putri-putrining Domas kebu pira Mas sampun katingal penganten kakung mlebet wonten kori-korning wangunan kepareng saking siji dhewe hanatap ungling gending kebu kira panggih nyo penganten tinar rebuka lamat-lamat kapiyarsa tindak ira penganten kakung pun Bagus Firza Reynaldi caketang geno rumaksana netra mbelalak kumlawe astanipun abebalangan gantalan suruh ingkang tinemurosipun kawujudan suruh ingkang tinangsulan benang lawe lamun to beda
lawan kurep lan lumayan ginikit padha rasane. Ibu Pangadi Busana Galeri Atika amartitisaken adicara siram jamas. Tanggeping asta Serat Majari sang penganten kakung Mbah Putri Den Wiji Tirta Perwitasari Tirta Wening ing pangajab mugya wening penggalihipun ingkang putra kekalih anggenya hangayahe jejibahan luhur kepareng amanjing anglenggahi kursi gading pawukir lamun to kawujudan suruh ingkang saged den wastani gondang kasih gondang tutur purnaning gati Senopati sakembaran ingkang kaparingan wasiat asma Talangpati Talang Yuda kanthi hanglukar kawujudan Kalpataru Dewandaru Jayandaru cengkir gading kembar mayang mus kadidi pirsa saha tinarbuka arsa dodok sesebokan penganten putri tanggeping asta sumembah kaping 3 nyuwun tambah berkahing pangestu ingkang raka garwa pun Bagus Firza Rainaldi kepareng Serat Majari sang penganten kakung pun Bagus Firza Rainaldi minangka Gedruk Bantala saha Mida Antiga kawujudan Antiga den pidak putra penganten kakung pecah saking Pandhapi Agung pecahing Antiga hurek uskaya andoyong-doyongna sawijining pancak bali winangun Pandhapi Agung sasana panti payuwahan sumunar cahyane sumunar tejane ya bagus pasuryanira penganten kakung purna anggenya Amida Antiga Kenya Ayu Genduk Nabila Rana Larasati kepareng amendet kawujudan Bokor Kencana Kendi Pratala ingkang isinipun wonten Tirta Perwitasari toya wening den basuh samparanipun ingkang raka garwa Den Wiji kaping 3 keparing manjing unggian kang tinuju Kenya Ayu Nabila Rana Larasati wus jumeneng so kepareng lumaksana hangidri-dri jagat kaping 3 hangidri jagating Nuswantara jumeneng jejer keket raket kepareng panjenipun Rama Hermansah Ibu Watini putri putra penganten kekalih kapondhong kajurung pangestu panjenipun keluarga ageng saking Bapa Dedi Sutaryadi siji dhewe nyigek ungling gending kebukira kalajengaken menggaing gending-gending payuwahan kanthi ketawang Ibu Pertiwi monggo lamun to kapiyarsa bilih penganten kakung miwah putri wis purna Den Wiji Tirta Suci kepareng kalenggahaken wonten ing kursi gading dampar pinasri panjenenganipun para rawuh kasuwun barokah ngidi pangestu katur dumateng ingkang Rama Hermansah Ibu Watini putri putra penganten kekalih kapondhong kajurung pangestu panjenipun keluarga ageng saking Bapa Dedi Sutaryadi siji dhewe nyigek ungling gending kebukira kalajengaken menggaing gending-gending payuwahan kanthi ketawang Ibu Pertiwi monggo lamun to kapiyarsa bilih penganten kakung miwah putri wis purna Den Wiji Tirta Suci kepareng kalenggahaken wonten ing kursi gading dampar pinasri panjenenganipun para rawuh kasuwun barokah ngidi pangestu katur dumateng
putra putri penganten. Lumaksana tindak lon-lonan Srat Maja sang penganten kakung miwah putri. Putra pambayun bapa Dedi Sutaryadi ingkang kaparingan wasiat asma pun Bagus Firza Rainaldi. Ugi pun bendho ayu Nabila Rana Larasati minggah wonten Stinggil Binaturata ya anglenggahi kursi bading dampar pinasri. Dumugi umyan kang tinuju Giok Linolos dodot sida mukti saking panjenipun penganten kakung miwah putri. Rama ibu anglenggahaken ingkang putra kekalih pinarak lenggah anggana raras. Lamun to lenggah sinajaran akekanten asta panjenenganipun ibu pangadi busana Biolinolos dawung Kyai Pleret penganten kakung ingkang kepareng penganten kakung marak sowan Kanjeng Rama ibu nyuwun tambah berkahing pangestu. Sumeneng lengser saking palenggahanira penganten kakung miwah putri laku bodhok marak sowan Rama ibu. Datan karaya-raya tindakira penganten kakung miwah putri andhadha kori kaping 3. Jelek sinendal mayang penggalihipun Rama ibu ingkang kepareng putra putri penganten nyuwun tambah berkahing pangestu dalah matur kanthi manising lati. Duh Kanjeng Ibu Kanjeng Rama kawula Nabila Rana Larasati kedah parikedah amilaraken Rama ibu hanetepi darmaning wajib kawula badhe gesang bebrayan dumateng ingkang raka garwa kawula Kang Mas Firza Rainaldi. Senjata pamungkas ibu, senjata pamungkas Rama ingkang kawula suwun muga saged lumeber dumateng kawula ugi garwa kawula. Ya Nduk Cahayu putriku Nabila Rana Larasati. Ya aku bapakmu, ya aku wong tuamu. Ya aku sing ngukir jiwa ragamu. Rikala semana putriku Tapa Barata ana garbanipun Kanjeng ibumu. Ya Tapa Brata marang wong tuamu. Sangang wulan sedasa dinten. Ora mung senjata pamungkas Rama ibu tinambi kang putra kekalih kapetelaken wonten tengah-tengahing jaja mlebet wonten ing sanubari mubya dayanana ing kasantosan. Purnanira Srat Maja sang penganten kekalih anggene nyuwun tambah berkahing pangestu
Rama Ibu kundur marak sowan panjenenganipun Bapa Dedius Sutaryadi Sarimbit Ibu ingkang putra rinangkul kinempit kempit kasembur japa mantra umbul donga muga Serat Majari sang penganten kakung putri Yusang bebrayan lumban wonten ing madyaning bebrayan agung tinebihna saking gura godha lan rencana cinaket rejekinipun banyu mili wis kadya ing banyu panilang Gusti ingkang hakarya jagat Serat Majari sang penganten kakung putri enggal pikantuk boneka golek kencana ingkang saged tata jalma kawujudan kakung putri dados putra putri ingkang saleh salehah. Saking para punden putra putri penganten pinarak lenggah anggana raras katiti pirsa bilipun Bagus Firza Reynaldi penganten kakung ingkang anggadhahi watak sebodo tanggal Jawa Pratengendon ingkang kepareng hangayomi hanentremi hangayemi ingkang raka garwa pepudahanipun Sri Narendra kang minulyen jagat raya adicara kacar kucur tumplak punjen tompo kaya ingkang isinipun sedaya sesaji rinacik saking panjenenganipun Ibu Pangadi Busana kawujudan arta receh uwos kuning kacang kawak dele kawak dalah satinunggalanipun lemunto putra penganten kakung putri ngayahi jejibahan luhur purnanira angayahi adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya paripurna kalajengaken adicara dahar kalimah gembul bujana andrawina dahar sesarengan penganten kakung putri ingkang rinacik saking panjenenganipun Ibu Pangadi Busana dulang dinulang ingkang putra putri penganten genduk nabilan detulang garwanipun ugi nak Mas Bagus Firza gilir gumanti andedulang ingkang raka garwa manising lati esemu penganten kakung putri raos mongkok bombong wis kawini suda pramila boten mokal saking pangreka cahya sinar sungging petik citra
setunggalipun dokumentasi saking DVS TV ne wong punya gawe ugi saking fotokomu sesarengan anggenyo andadosaken setunggalipun album ingkang sae minangka setunggalipun kenangan ingkang putra putri pengantin unjuk tirta wening tirta suci lamun to watak sembodo pengantin kakung Mbah Putri so kalajengaken menggah bedah saha sempaling ingkung ingkung kasempal dados kalih Den Rahabi ingkang putra putri penganten pratandha paripurnanipun adicara panggih saking kawula siji dhewe ugi kepareng lengser purnanipun adicara panggih penganten kalih bila anggen kawula matur kirang anuju prana andhap asoring manah nyun pangapunten kawula mandhap saking setinggil binaturata bila tur lepat kawula kirang nuju prana nyun pangapunten kita sesanti jaya awijaya wijayanti rahayu ingkang samya pinanggi Suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan untuk CCTV sebagai sarana hiburan. Namun doa dari semua jajaran tamu-tamu undangan juga panitia memberikan doa restu yang terbaik, semoga mempelai berdua hidup rukun damai sejahtera, amin. Oke. Sebagai momen kebersamaan bareng siji Dewi kembali hadir, segera relasi tamu undangan saya ucapkan selamat datang. Kebetulan semua jajaran sesepuh bini sepuh bahkan public figure untuk Rimbo Bujang semuanya masih hadir di hadapan tuan rumah. Ada Pak Wartono Triankusumo, ada Pak Haji Tiran, ada panjenengan Mas Dewan Muda, ada Mas Dimas, juga ada Pak Sekdes selaku tuan rumah. Dan tadi beliau memberikan satu informasi karena beliau cukup lama. Nggih, napa Pak Haji Tiran riyin, napa Pak Tono riyin, napa Pak Dimas riyin, napa Pak Sekdes riyin. Non oh nggih. Pripun panjenenganipun Mas Dimas? Kan? Nah, tunjuk-tunjukan tekan ke sore ya. Nggih, monggo. Yang muda dulu. Yang muda yang berkarya dulu. Juga nanti mewakili dari jajaran tuan rumah dari Mas Waji. Beliau
Baik, pertama-tama kami tak henti-hentinya mengucapkan selamat menempuh hidup baru untuk kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, dan nantinya diberikan momongan yang soleh maupun solehah berguna bagi agama, bangsa, dan negara. Amin amin ya rabbal alamin. Dan sukses buat acaranya Bu Watini. Semoga acaranya lancar sampai dengan paripurna. Amin. Izin Pak Haji Ngatiran, Pak Sekdes nyanyi duluan ini. Satu tembang lagu dari sang maestro Didi Kempot, Cidro. G. Oh ya G. Siap. Ati iki nalongso wong sing tak tresnani